Coba kaya apa? Coba mirengno swaraku Kang Mas. Iya ya wong ayu tak rungokno nganggo kupingku wong ayu. Nggih, Mbah Kakung ing wonten pojok. Endi gerah enggal Waluya Jati Mbah. Gerah napa? Sikile boroken. Ya Allah, enggal saras Mbah Kung, aku ra roh. No. Iya. Tapi yang Heleng rada nyaket kene biyong Ban Beti. Kok penak banget. Piyong dan sanggep. Piyong sanggep. Dalem Ndara. Coba langsung ana pitakonku piyong. Kula wau teng wingking mboten mireng. Lagi ngapa to? Masak nggih. Coba. Jenengan tangket napa? Garwaku kok durung rawuh ki lagi tindak endi piyong? Tasik nika teng ajeng nika. Ajeng. Bayan bareng. Ya, tak lakilane ya piyong. Nggih, tapi didangu melih garwane nika teng ajeng nika lho. Ngajeng yan. Bayan iki kok lho. Kowe aja marahi guyune to yan kaya mau bengi. Iki wis panjal maneh wis rada meneng kok ya. Sajene rada genep yan. Heeh. Lali. Tindak endi to piyong? Ajenge mantuk rumiyin ngendikanipun ajeng adus. Apa wis nampa amplop? Benjang mbok pilih. Oh ngono ya. Menapa pun telas? Lho. Ah, Bet. Namburi ana kali nduk jare. Tetep bisa
tegese apa piye? Iso gede piye, Mas? Aku lak makili Koko Prabu Goper. Kuwi mau sing jenenge senggaan pipa pabrik sing padha prihatin. Kuwi tegese piye piye? Olah dene apa Pak De? Stream. Kostim. Pipa pabrik sing padha prihatin ki olah dening kostim. Kostim ki apa to? Kostim ki ya carane pipa kuwi to. Pipa pabrik kalau pipa pabrik. Kenal pot. Setom. Tekan ndi ki mau ya? Pino. Anak yayi. Ibarat wit-witan kang gedhe. Tresna kula kaliyan panjenengan ngrembuyung. Senajan to saben dina tansah dipun tutui, dipun paprasi godhongipun, badhe ngrembuyung malih Kang. Padha karo aku yayi, tresnaku padha karo kuku ireng. Tegesipun senajan to bola-bali dikethoki tetep tukul terus. Tansah malang rembaka nggih Kang Mas. Ya ngono yayi. Bicara nangis, nger, yang nangis tak ilang manisnya. Kowe jaluk apa angel, aja wedi larang kangen aneh. Iku makan wis mesti angel, aja nangis.
aja wedi perang tangan iku pancen wis mesti angger aja nangis jaman nemo